anak iso lagi. Anak iso mana lagi? Kau kira uang tua apa bocah? Uang tua bocah cilik. Ulat ha, cilik. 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 Kau rasa sekolah? Play. Play apa? Hari libur nasional. Hari libur nasional. Enggak. Dulan rokan cakar samu, jodeng gini, gue tak kenal pedang kesambet, tumbak gue kenal jemparing, gue mati. Enggak. Kenal kewis lu nggak? Enggak, orang dejangu. Jaluk dit aku orang ngobot dit. Artu aku tuku apa? Gue tuku mimi. Cak cilik. Elak. Arep ngombe apa? Teh apa? Emah. Kopi? Ait. Lah apa? Cucu susu? Mm-mm. Susu kirik tuh yang kono mundur kono migat mundur aja melu-melu gue bayi miki sore gue lu kok beringosan lagi ini beringosan lagi ini uang tua apa bocah? Cahili cahili kok beringosan ngapus ya aku uang tua mentasawai dewi ini ngongko sepisan dini ini ngongko luru pengen ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung watun bisa nyaritakake melawan lelakon itu nalika lair ning alam padang. Nanging kudu iso labuh-labet kelawan Janaka priyambodo. Pusaka ngamarta lan pustaka jamus yang jimbat lima sodo ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka, mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nanging yen to kowe ora bisa nemanake pusaka, tau nono windono kandi pawat dan opo waya juru mongso dadi anak Janaka priyambodo. Wong anak-anak kok senengane ora ngakoni, mesti gawe ngrekasane priyambodo mboten ngaten Koko Prabu. Supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun priyambodo. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sodo, menapa mboten sami kemawon madhangaken lampahipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu priyambodo Janaka. Al-Fatihah kujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Renaning Driyo sasamunipun ketinggal sekeco anggen patuku lenggah wonten ing mriking Durawati tumunten kula cemadhong dawuh menapa wigatosipun dene paduka marang rawuh wonten mriking Daraka. Lho, Arsna, ing sakawipun kakang wis matur
kejaba nambani marang ana ing penggalipun Kakang Lawansura Yai Prabu Durawati ing ngongko loro. Praptanipun Kakang ana ing negara Durawati iki bakal nyatakake marang pekabaran pawarta ing sumebar saindenging jagat. Nganti prapta talinganipun Kakang tumulipun Kakang budhal saka negara Mandura ingkang wigati bakal nyatakake pekabaran iki wis dak tampa. Pekabaran menapa kok Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang kepara Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ing wigati bakal mbangun candi ya kuwi papan pesarane ing pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran upama tenan? Apa ana krenteke penggalih Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteke penggalih Kyai Prabu bakal sak biantu lawan bot repoting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal keri. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Pun Kakang nderek tindake Kyai Kresna budhal sumusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wigati biantu marang sebut repoting kadang-kadang para Pandhawa. Kresna, Koko Prabu, apan kasinggihan mekaten udakawis sampun wonten tigang candra kelengganing go dinten sak mangke menika. Kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Amarta mapan wonten ing kukira tawu papan pernaipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu, malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawen namung anggen kula badhe tata-tata. Krono sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmawaji supados ingkang raka sumusul dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah. Yo yen to pancen kaya mengkono pun Kakang nyuwun lilaning siadi. Nyuwunin parilaing sira kadang kula Yai Prabu Durawati pun Kakang tak nderek sumusul marang para Pandhawa. Sabab tumrapun Kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa. Nanging Yai rak yo ngerti to. Legetaning penggalipun Kakang. Siadi ngerti marang legetaning penggalipun Kakang. Yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos dhateng penggalih Maduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, kanthi cara mengkono pun Kakang nderek marang tindaking sira Yai ning sadurunge pun Kakang budhal wigatine apa? Lah kok dadi para Pandhawa padha kepengin bangun candi ana ing Saptawarga, papan petilasan sarta pesareaning para pepundhen Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen. Koko Prabu, ujaring para sepuh sami nyebataken tiyang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah. Atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiyang sepuh. Ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae, tata krami, unggah-ungguh, tata susila, langkung-langkung. Para Pandhawa mboten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gumlaripun para Pandhawa menika krana pinutraken dening para pepundhen. Mila sampun satrepipun menawi para Pandhawa menika anyandhi Saptawarga, menika kinarya sarana anyuwargakaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa. Koko Prabu, gandheng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandhi papan pesarenipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng panimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga. Koko Prabu, adal jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngkara. Pun Kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Jawa ta pitungan. Pandhawa kira wis kokean gawean to. Pandhawa kuwi wis kokean gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusane ngadil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasanipun bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat kanthi kaya tukuling suket. Inggih, wonten ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewa dene
Lah kok Nyai Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka kembar isih kok bermikir nyandi marang pepundene ana ing Saptawarga. Wah, iki lho Kresna. Iki Pandhawa iki wajib ditulat. Mongko sira si Adi Kalamun kakangku ya duwe leluhur sing semaryo ning Astana Gadamadana. Ning si Adi Kalamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur. Malah jarine Praguta talang pesareane Kanjeng Rama Basudewa wis ambrol mergo kena udan. Mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye? Koko Prabu, estunipun kula malah mboten mangertos. Menawi Koko Prabu paring dawuh ing kemekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten pesareane Astana Gadamadana. Lah, kuwi wajib dijadwalke, Yai. Aja nganti sapenakmu dhewe. Nggih. Perlu tok rantam. Perlu tok tulis. Yen perlu ditulis. Dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga, tumuli si Adilampun kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana. Lho, ngono kuwi apik. Mengko rak Pandhawa bakal sabiyantu. Mengko si Adi ingkang bakal dandani marang papan sesaraning para leluhur Astana Gadamadana. Tegese najan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang candhi Saptawarga. Pun kakang lan si Adi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu kasih nggih mekaten. Ingkang salajengipun kemareng kula cemadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah Kanjeng Kyai Kresna, dina samengko sarta tata-tata. Tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Pun kakang mung kari ngenteni pengendikaning si Adi. Apa mbok keparengipun kakang nderek marang Saptawarga? Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu kalian setyaki ing kula kanthi. Lah kuwi luwih apik luwih becik. Matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek. Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestraken dawuh sinuwun. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Pati Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndaturake Kakang Pati Udawa. Lho nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok mung sentiyaki tok to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Pati Udawa ki pendhaparaning kon tunggu praja, pendhaparaning kon tunggu praja. Mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng adine, men weruh kahanan, ngono. Men weruh kutha sing apik sing becik-becik. Mangke wekdalipun wonten piyambak Koko Prabu ingkang langkung wigatos. Kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu rumiyin ingkang bidal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga. Niti priksa kadang Paduka para Pandhawa inggihipun mbangun candi Saptawarga Koko Prabu. Ya, wiwuh prayoga Kresna. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purdha kura rek agiri-giri runanggana magawi kelarira wang-wang. Pung dereng ngantos bidal tuwin mandhap saking dampar daya-daya prapta wonten ing Saptawarga dadak sakoling mangke kasaru geger njaba. Kaya ngarsa tamipun kase bambu namu apa to kang dadi darunane ora ana macan sukran kegajah meja saka wandilan. Kejawi namung wonten satunggiling nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo ingkang mantun mancat pancriti minggah datulaya sowan ngabiyantun ngesaning sanuting Durawati dadi kemangluwijing pangandika ingkang sanggane para kawling sampun gantung sepo kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan bawito deden ceng den cengan. Koko Prabu dereng ngantos ingkang rayi lan Paduka Kanjeng Koko Prabu nilar praja ing Durawati menika wonten satunggiling nalindra
sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan nitik busananipun menika nalindra. Nanging kula nuwun sewu udawedananipun teka kados mekaten. Rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen. Mongko nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu. Wah, jan. Hah. Ning arep dikaya ngopo iki Ratu Resna? Iki Nalindra, Timbalana, apa wigatine? Yen pancen wigatine iki kok becik, si adiku tulung kuwi Bolongsono, nang yen mung bakal mbebutek banyu bening kanane Goring Dolowati. Aja melu-melu, larake njaba Nalindra iki. Koko Prabu lenggah ing Lengmurayogi. Yo. Malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip Koko Prabu. Namung nuwun sewu. Bringosipun Koko Prabu ingkang kawon kandel, ora macam-macam lho. Kaya aja sembrono kowe. Ya apik-apik aku kok dijajari ratu kaya ngene kok padake mirip iki ngarepe piye? Setyaki, wonten dawuh. Apa rumangsamu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking wingking jebles. Wila sajai kau jauh ngetek seranggo nebu sauyon pidak jempol podo arep ngino haru bolo dewa apa podo utawa wah ngimboten menawi coro kula nggih tetep gagasin nuwun Mandura lah Kresna ilo utawa ilo iso ngandhake iki gagah aku iki senengane ratu kok madha-madhake opo anggepmu aku ki selek-eleke menungso kowe Koko Prabu lenggah yo kula tak ndangun Nalindra menika yo sarmu kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Westmaster Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula-kula menika Nalindra saking lho kok saya gedhe kula menika wingking saking negari terbelo suket iya Sudi mestani dateng kula menika Prabu Sosro Darwin iya kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye, kasinggihan mengaten. Ugi wonten ing mestani kula menika Nalindra jejuluk Prabu Krono Randra menika nggadahi dosa nama, dosa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokadenta nggih Denta Wisata. Denta Wisata. Nggih, kula menika tautate dados utusan wisata. Wonten ing pundi-pundi papan? Mekaten sinuwun. Sadèrèngipun kula dados Nalindra kula menika utusan wisata wonten ing pundi papan? Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Nggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Nggih. Pi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Muka Raharjo. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho, tetembangan Nagasari Ayori rina wengi ngono kae. Rumahku mung tiru kuwi jenenge. Mboten. Kula saestu menika paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisana Prabu kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokadenta kemawon. Sae dados. Nggih, Prabu Lokadenta kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, jalan aing. Iki guyu kok mung cekak men.
terus mecucu-mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Nah ingatan boten klien tuan gen kulo sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kulo meniko gadahi wigatos. Wonten wigatos kulo meniko boten baen-baen. Inggih. Wigatosipun menapa? Kacarios. Sawetawis kulo badhe cariyos sinuwun. Negari kulo terbelo suket meniko ketaman Welaing Jawata. Ketaman Pekebluk. Ketaman Pekebluk kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloyo. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged tukul saengga negari kula menika kekirangan sandang bugo. Pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan. Nungsang puyang numbuk bentus sami luru papan pendelikan krono negari kula ingkang taman Welaing Jawata menika kula wau sawijinipun dinten kula lampah topo kula topo wonten ing Gua Cerme. Topo ku. Iye. Mriku wonten selo ingkang naminipun Selo Pamiyoro. Koko Prabu. Wis ben nengke wae kok nek aku jeleh tak larake metu engko. Ya Ratu Edan kok sowan ning Dorowati. Wontene mriku kula topo lenggah sedheku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedhakep salut juga nutupi baban hawa songo ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang kula merem kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu ngoten kula nglampahi poso nalika semanten dungkap topo tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna Dewa saking pundi duka kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking kayangan. Sampeyan niku pertanyaan ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jaya Nangun mboten wonten. Inggih. Dewa niku mesti saking kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Luruh pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Mbebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahing. Menika ngendikanipun dewa. Inggih. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Ong ilahing Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten gomblo. Penyanyi jaman rumiyin menjelaskan nanti ya Kresna lu wonten mari ngadawu wis aja tok tanduki iki tak larake jaba mangkiriyen kok Prabu panjenengan menika ngganggu kamar dikanipun tiyang mboten kenging menika Nalendra betah kalian kula Ong ilahing Prabu Lukadanta Prabu Darwin juga ronggonira tapa ingsun dewa saka Surabaya ngaten menika Suralaya. Wah nggih, medalipun Surabaya. Oh ngaten nggih. Ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluyuk. Temah jati, jati temah mulya. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggon apa tinunggang? Tinunggon menawi kedangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu, sabar kok Prabu sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho, kowe iki ratu malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Tinunggon, tinunggon inggih menika ingkang sinebat Sekar Wijaya Kesuma.
Sekar kuwi kagungane sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur makayangan. Plopok ngoten niku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng kayangan kula jugar anggone topo. Tumuli kundur wonten negari panjenengan. Mampir warung riyen. Wong topo niku ngelih. Sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarblo Suket. Negari Ndrawati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten. Lajeng nyabrang anggegono wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantoro. Nggih, ngambah Dirgantoro tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndrawati pun kajengipun sampun sampun gagas. Negari Ndrawati. Sanalipun paduka panggihan paduka sinuwun Prabu Kresna, mila wonten sekolahaning penggalih sowan rungsa paduka sinuwun Prabu Kresna. Mugi keparang ngampil wujuding pustaka jaman napa niku. Oh, kleru we, syukur we. Kleru tiyang menungsa menika kedunungan ino, lali salah, apes lan mati ingkang terakhir melek. Koko Prabu. Kebareng paduka badhe kula larak. Sik setyaki ku sik nengke wae sik. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Iki menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun. Ora usah diartekke, ora usah diartekke. Oh iki mergi kula menika pinter sanget ngartos ngartosaken. Yo ning ora usah diartekke. Iki matur sembah nuwun. Menawi wonten panilah badhe kula artosaken. Ora usah diartekke. Iki. Koko Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh, dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Iki. Sekar Wijayakusuma menika sampun mboten gadhan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramudita rak kuwale. Sak jagat rak pramudita. Kula menika remen menawi kula walik. Mergi nek ora diwalik sengara entuk. Wah, edan tenan. Daya kok werna-werna. Sak jagat pramudita rak menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijayakusuma menika kagunganipun sinuwun Prabu Ndrawati. Mila menawi panjenengan badhe selak. Menawi panjenengan badhe kumbi panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sak menika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijayakusuma sampun mboten kagungan kula ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh. Inggih. Wah repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok suwo banget. Wis tuyuk-tuyuk ndur nakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat, budhek, beser, wah. Ngrekoso menika. Panjenengan sampun ngina, kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan. Ingkang suwantenipun sroan menika. Inggih. Naminipun sinten? Prabu Baladewa. Woi diam. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika nalindra galak. Mereka buatan dipun rantai. Koko Prabu sabar lho. Isben orang apa-apa. Wah, anggapnya aku kikirik kok gitu. Kok jur, anggapnya anggeli galak kok dirantai. Orang panggilan kulo menika menawi galak dipun berangus. Kayak dipun rantai. Menika rak sono. Ayo. Lainnya dipun yang diakan. Kadang kulo sepo. Wah, nyuwun pangapunten. Kulo menika gampang maklap pikiran kula menika sok ilang. Nggih. Lah nek ngaten kula tak nembung kan sinten Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kan kadang kula sepuh kula semanggaken. Koko Prabu, nggih. Sekar Wijayakusuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to? Koko Prabu. Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho kusi to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki.
sing siji gawe sane pos sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten iki niku won boten masuk kalian napa sing dikersake Sinem Prabu Darawati kudune Sinem Prabu Darawati niku paring pangandikan Koko Prabu wonten ing ngersakaken Sekar Wijayakusuma Sinuwun Mandra terus tanggap sapa wonge ngoten lah kok niki kok lak dek kapan lak apa niki tegere mboten Kang Sen saderenge benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika Kang Senan ora sak penake dhewe Koko Prabu dinten setu kala wingi nek kula masraken Sekar to oh iya iya wis tak tabur ning ngersane sareane Kanjeng Rama sanes menika Sekar Wijayakusuma Kembang Wijayakusuma inggih rak wis tak samula caosaken Koko Prabu to lho apa iya to lho tak singgahke ngendi ya mengko gak aku lali wae iki mengko pusaka lho lah menika wonten ing badhe ngampil sapa Prabu Darwin menika inggih Prabu Lokadenta menika arga ngapa badhe kinarya tumbal wadal negaring terbelo suket Koko Prabu kedah pari wangsulan wih lah wangsulan ini Kresna Sri Baladewa Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi om om jenengmu mau sapa? Kulus Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye. Panjenengan lek nomor ripatmu yen pancen kowe tepung karo aku Prabu Baladewa. Wala edian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kowe senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene iki. Aku tak takon karo kowe, kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih pos Sekar Wijayakusuma ya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyo nirmala temah jati jatuh mulya menawi. Matur nuwun pangapunten, kula menika nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing terbelo suket mila kula nadyan watu kedasowan wonten negari Ndorowati. Kula wangsuli negari kula kedati mboten kitang namung sekedhap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil sinu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi bisa niki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang ngendi. Nek warnile wujude pusaka Sekar Wijayakusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nang negaramu terus lek goleki piye? Jebone upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke padha karo aku kelangan kembang Wijayakusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken nang negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali nene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lowel. Waduh dangu menika. Dangu negari kula menika tebi. Negari kula menika tebi sanget. Menawi dipun netang melampah menika kudu kawis 6 condro nembe tekan 6 sasi inggih ya wis ora apa-apa nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Wijayakusuma tak paringi ngambil karo kowe dadi nek upama aku ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku ning negaramu ora jenenge adil to kuwi jenenge apik to kuwi inggih nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu sing baku aku ngerti omahmu dhisik. Waduh repot ini. Nah ini terus lajeng kula kedang kados pundi. Seranane mung kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek sak ngerti negaramu engko Sekar Wijayakusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paringi ngambil kembang. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, tau nono windonono ora bakal tak paring ngambil karo kowe. Lho, nah ingaten. Menawi kula mbotenipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten beto Sekar Wijayakusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok malang krik ngopo? Hm? Kok malang krik ngopo? Eh, nyuwun mampunten namung gatel bokong kula. Tak kira arwani karo Baladewa mboten.
Lamung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki kowe njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan boten maringake paribakso kula ngrudha paribakso. Piye? Paribakso kula ngrudha paribakso. Kowe arep ngrudha paribakso karo Baladewa, iya. Kowe arep mengso karo Baladewa. Kowe wis tak ngerti kondange Baladewa urung? Iye. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing marai karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekaning pati. Arep pengen mudhar. Arep pengen mudhar. Ora plentas-plentus saya wangsulan. Karep pengen mudhar. Nek arep mudhar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang ujo kesemu. Nek aku kepengin penak uripmu Bali yo, ora usah melu-melu perkara iki Bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun surai dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndorowati kula kedah ngrebat Sekar Wijayakusuma. Tegese kula badhe rebat sarana peksa. Bagus, bagus tegese kowe ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jireng gete wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa yo. Neng endi papane wong neter katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongan Sekar Wijayakusuma. Kula antri medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Tak andeni Prabu Baladewa aja nyepeleke Prabu Darwinya luka dento. Sinuwun Ndorowati kula nyuwun pamit. Ana ratu wis kaya ngene wujutane mongko nuhun sewu pikirane ora ajek tembunge mencam-mencil kok rumangsaku ya seneng banget malen kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke ra dilega raos sing manah kula krana kula aben utawi rembagan kaliyan Nalindra menika kala wau nadyan mboten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen. Wah, kuwi senengane kaya ngono kuwi. Hah, aku dhewe wis ora kuat ngampah karo ratu sing sowan. Yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik, ratu becik ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti basane wong sowan Nalindra. Seneng-seneng wae aku ngruwokke. Nek ngruwoke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sing sowan ing negara Ndorowati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan ing negara Ndorowati. Wong nyatanipun wontenipun menika wong jengdreng dayuh kok milih-milih menika ra iya mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya sok kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh. Wah, ngasuk jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan. Rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Kuwi ya kerep niku ya ana sing lagi teka sedina wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih, Kakang Prabu. Panjen kabeh iki ya dewe-dewe. Inggih. Ngestaken dawuh. Menawi tetelo mekaten Kakang Prabu, monggo tata-tata tumli budal wonten negari ing utawi ing Saptawarga. Yo. Sarengan kalih ingkang rayi Setyaki wonten timbalan. Udawa wonten dawuh. Budal ingkang padha sembah ingsun kondur ngedaton. Wonten parmatala pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawinan tentrem negara ing Ndorowati undurna Prabu Loka Denta. Iya Prabu Sastra Darwin. Eh ngestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik Dimas nggarep ruci kawula nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning paranggilan. Sanata sukundur ngedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane Puromban Cethi manggung ketanggung Joko Waloro. Ingkang sami ngampil upacara ing Prabun nalika semanten tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling sang nata wau. Wala dala jebul gonku bakal nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijayakusuma. Jumbuh lan ngendikaning kepundhenku Nalindra ing Mantaka Sang Prabu Bumi Loka. Supaya aku iso nglembut pustaka anu wujuding Sekar Wijayakusuma,
Lah kok jebul ora gampang. Nyatane nalika semana aku entuk wangsulane Nalindra Ndrawati ingkang diwakili kadange Werdaga. Lho. Nalindra Ndrawati ingkang diwakili kadange Werdaga. Yo, pancen bener mengkono. Kadange Werdaga Nalindra Ndrawati, awis Prabu Baladewa ya bandel Patra Jaya. Wah, wis malah nyemelangi kok. Ngendikaning Sri Prabu Baladewa pripun? Dina samengko dheweke nganakke sayembara perang. Sopo sing cilik gedhe sing kuwi kadidaning Baladewa. Menang boyong sekaru Jaya Kusuma. Terus sampeyan aku nyagui. Nyagui mungsuh Baladewa. Yo, kok. La. Napa sampeyan pun menggalih ingkang lebet to sinuwun? Prabu Baladewa niku Nalindra Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yudha. Nek dedeg piyadeg pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit wulet Baladewa, atose balung atos Baladewa. Digdayane Digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa, niku ateges ana bebayat bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga, ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa. Ampuh. Niku duwe kekuatan loro, siji Alugoro, loro Kyai Nenggolo. Niku tamake Gunung Jugruk segara asat. Neming sampeyan, wah ora monggo puliyo. Mesthi bakal lebur tumpur tanpa dadi. Dinimbangane aku bali dipateni karo Prabu Pemiluka. Luwung aku mati nang negara Ngamarta malah ora kawanguran dening sapa wae kok. Mula wektu dina iki arep tak jajal ora Baladewa. Yen pancen kirane aku kalah, tak sorohake patiku tinimane bali ming dicenges sarta dicedho dening kawula sak negara ing Mandaka. Yen nek wonten kersanipun monggo mawon. Pati wonten tiwani ngadhawu, jajaran dhisik Wadyabala negara ing Ndrawati. Yen pancen kowe ora iso ngungkuli kadidane wong Ndrawati, mundura ingsun pribadi kebakalmu maju nang babaratan meniki. Ngestaken dawuh nyuwun pamit jiluwih. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ngong urangguna magawi gelar ira wangwang ong wong kandhet ngyayet Pringo sing ngulur geni tumpange kipo tengen. Sawoe takon karo aku Senopati Ndrawati. Raden Setyaki, Raden Setyaki balik wis apa? Patih Rumeksa Praja, Patih Rumeksa Praja. Yo, abdining Sinuhun Prabu Lukadanta. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Kon ketok ning ngarep aku. Wani nyumbari marang ratu gustiku. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ora sah kokan bebangal.
ratumu wae kon teko nang arep paling Setyaki aku keset sirahe. Waduh hebat kemewat. Kaya regem jimat ucapmu aparat. Kaya wani ndelat wis siap, Bang. Apa abamu? Wani karo sing tawa dene abamu. Ora minggat tebuak jajamu ning marganing patimu. Maju jangan lu gateng sirahmu wae rumeksa Wraja. Hey!
kanggo sesumber lindu bumi konceng kumalu dukun dorgatuk ngong rumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong. Wah patih rumeksa praja mundur mbrangkang tatu arang ranjang awake kudrah getih. Eh patih mundur pancen wong Durawati ora kena disangga entheng Prabu Baladewa sak wadya balane yo jajalan iki loka dento narindring terbena suket legane ati. Satrio Cendhek Raden Setyaki kowe loka dento dasar Baranyata ayo ndi Prabu Baladewa ora usah nyumbari koko Prabu Setyaki bayan pancen kowe bisa sirnakno kowe iso nyirnakke Setyaki kelakon ketemu karo Kanjeng Prabu Mandura babo babo kowe ming sakilan barwani karo Prabu Loka Dento sasaktimun mungsuh duren rasa kukian gunung tanpa kuno sing dadi nyatane pecah silahmu banget. Sing akeh-akeh. Aku wis ngerti, kowe mundur kowe kalah. Iya. Prabu Loka Dento nyatanipun digdaya, mila mboten aneh menawi piyambakipun wonten sumbar wonten negari Ngamarta. Wonten negari Durawati kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku ora sekondo karo kowe to. Kowe iki senengane wonge gumedhe. Senengane wonge kepengin neng arep. Nalika aku mlayu ngoyak karo playune Loka Dento. Aku mbok cekat ning dalan. Koko Prabu. Kula tulung gak payo kira kudu tok kula ki mbake mejahi nalika semono aku meper marang mubal babaring ngarep son ning entek-entekane piye entek-entekane piye aku tak takon iki kowe ora ngrampungi gawe Senopati Durawati sing jeneng Senyaki ora ngrampungi gawe mungsuh Loka Dento wae kalah iya kula nyuwun mapunten sesuk meneh ora usah dadak gumedhe mingira trajane dewa kabeh. Baladewa dasar Baranyata kowe sing tak anteni wis ketok bola wis ketok areng apa Baladewa wis ketok nang ngarepmu areng apa nuhuni marang
sayembara ingkang mbok ucapaken ing jroning datul ing negara Ndrawati. Sopo sing cilik gedhe iso ngulka ditaring Baladewa. Menang Boyong Sekar Wijayakusuma. Bagus, bagus kowe wong kendel. Najan kowe jentan peruang. Najan kowe ora nggo wadi opo nang kowe wani nanteng marang Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe wani ngleboni sayembara ing Nata Mantra Prabu Baladewa. Ayo, ning ngene ditemtokke. Kowe apa aku sing tekaning pati? Kene marganing pati. Ayo, gak cocok. Kowe yang nangkep kowe keparat. Arendi, Arendi, boten tong pundi, pundi. Ayo Mingo, Mingo. Nggih. Apa kowe sing jenenge Togok? Iya. Apa kowe sing jenenge Togok? Nggih, leres. Kok sampean mriksa? Ujare wong akeh bodo nyebutake Togok iki cangkeme sak ember. Ku cangkemmu marah patang dim ngono kok. Nggih. Kowe ngentuk kira tu Gustimu kae? Nggih. Kon bali. Nun, kon bali. Kula pun elek-elek. Ning mboten tau digugu. Kula kene wangsul. Ayo ora gawis. Nggih. Gawis kono kae mung putra. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ono sing mundur saka negara Ndrawati aja kalon dosa, gedhe cilik tuwano tak babati dening Baladewa. Gawe rame negara Ndrawati padha karo wani karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Minggat. Minggat to. Minggat to cangkemmu kaya torone nang kono minggat to. Unggah, unggah. Anak iso iki. Anak iso mana ngene iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa apa cah cilik? Ulat cailik. Cah cilik. Cailik. Kok ora sekolah? Play. Play apa? Hari libur nasional. Hari libur nasional. Nggih. Dolan karo kanca-kancamu aja ning kene, kok ndak kena pedhang kesambet. Tumbak kowe kena jemparing kowe mati. Nggih. Kena gawe wis lunga. Nggih, ora ndek cangu. Njaluk dhek aku. Aku ora nggowo dhek. Arep tak tuku apa? Nggo tuku mimi. Cah cilik. Elak. Arep ngombe apa? Teh apa? Emoh. Kopi? Ait. Lah apa? Cucu. Susu? Heeh. Susu kirik doyan. Kono mundur kono migat. Mundur aja melu-melu kowe bayi iki sore kowe. Lho kok brengosen to iki? Iki brengosen to iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Cahili. Cahili kok brengosen? Ngapus ya. Aku wong tuwa. Oh, Koko Prabu. Iye. Gandeng sampun ketinggal Padang, negari Ndrawati. Yo. Mila dinten samangke doyo-doyo ingkang ngrayi badhe budhal dateng Satwarga. Lho, janjimu piye? Pun ngakang mbok keparangake nderek marang tindake Prabu Kresna. Koko Prabu mila kula tumunten matur kangge patuko. Sepados sak mangke Koko Prabu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Yo. Monggo. Sampeyan ngantos paduka nite titian Mandura nanging nunggal sak rata lan ingkang ngrayi Ndrawati. Sepados sak mangke nggawa prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Satwarga. Ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun candi Satwarga. Yo, Kresna ayo nunggal sak rata Kyai Jalodara wae. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken.
yakso lalaku kyo malwal yo hengkang kambiro maranga angisis yung metu prabu kuro mawali an leso sapra kempo tetya terpalso mere jurnaning lawan twi wirarutra ing yo jagat dewa bathara yo jagat pangestu ngora wah diku di Yayi Mustaka Weni. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Bumi Loka Miji lawan suwane Adimu Mustaka Weni. Moro gage sumeneya sawetara nggone si Adi suwan lan sanipun Kakang. Pun Kakang bakal dangu marang suwaning Loka Denta. Ingkang dak utus nalika sumono suwana ning Projing Durawati ngemegatinipun ngambil sekara Wijaya Kusuma. Loka Denta. Wonten dawuh menapa sinuwun? Moro kake maturo samendang aja nganti ning ngarepit piye kabul kawusanane nggonira ing sunutus sowanane ning Projing Durawati di nunamit pasang kaliman labi tinebine ing lodune dumawaing tawang tuwang linebatno ing tulamanu sinuwun kabejauna kula nderek dosa menapa ing badhe kula sandang menapa sampun paduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negaring Durawati namung imanipun ingkang abdipun Loka Denta gagal wigar anginipun amboyong sekar Wijaya Kusuma malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih anggen kula sampun boten kasempatan nyuwun ngambil wujuding sekar Wijaya Kusuma diweji sak mangke jonggo kula-kula laturaken jagat dewa bathara jagat pangestu kula semaguh kang tanpa bukti kakean gunem ingkang tanpa guna sewu-sewu kalepatan diagung pangaksama isih gedhe parimaraning sun tumrap sira Yayi Loka Denta mbok menawa pancen si Adi ngeng ora kewagang mboyong sekar Wijaya Kusuma sarta ora kewagang nandhi kridaning para satriya senopati negara Durawati ya mung tak jaluk prayogakno nggon mung ngadhem ngarsanipun Kakang matur sembah nuwun dening ing abdi tasih kaparingan gesang diweji semban kula nuwun sewu Kakang malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe Kakang Prabu Bumi Loka kepengin mbayang wujuding pusaka Indrawati ngewinasten Sekar Wijaya Kusuma Mustaka Weni ana dawuhmu apa Kakang Sekar Wijaya Kusuma kuwi pancen pusaka kadewatan wonten ingkang diwenangake mundi wujuding sekar tanana lek jawab amung nalindra Indrawati ing parnyata titis Sanghyang Bathara Wisnu wondere kekuatan yang kembang mau sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo kegaman apa wae jaran Narendra mau mundi sekar Wijaya Kusuma ingkang duwe daya kekuatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning dat kamurweng dat ngono Kakang ya nanging sabab apa dene Kakang Prabu adreng kepengin mbayang wujuding Sekar Wijaya Kusuma Mustaka Weni ya mung durung wae si Adi tak jarwani sayekti pancen pun Kakang duwe pangarep-arep sarta duwe gegayuhan ngelingi nalika semana pun Kakang kuwi nampa ature togok nampa ature mbilung ing nalika semana tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku nanging malah jebul ngombro-ombro dongeng togok lawan Prabu Bumi Loka yen to sejatin aku kuwi atmajaning sanata Prabu Niwata Kawaca saka koma kurup
ing nalika semana bineda dening widodari kayuwangan ya kuwi Bathari Supraba. Iya, Kakang. Nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teko wis seda tekesi manjing ning alam pamansat, manjing ning tempat suci. Mergo nalika semana dipateni sarwa disedani dening Brahmana Ngendrakila kang aran Begawan Ciptaning. Ya Ciptawening ya Mintaraga. Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanulih kejaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa. Mula ora jenak ngripun Kakang Lenggah Dampar Keprabu ning negara Ngiwa Mimantaka. Ora tentrem ora ayem nggonku Lenggah Dampar tinggalane wong tuaku. Dene wong tuaku seda mongko sing nyedani isih urip ana ing alam padhang. Ora legora sening atiku yen to ora ngudi tuwuh males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama. Nanging apa to kekuataning bumi loka? Ing atase wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng kabupu ing Rana Madyalaga. Apa meneh amung wujuding pun Kakang. Mula pun Kakang kepengin boyong Sekar Wijaya Kusuma mau kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal mungsa para Pandhawa ingkang saknyataku ingkang dadi srana patine wong adoh aku. Supaya pun Kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun Kakang utusan Lukadanta supaya boyong Sekar Wijaya Kusuma nanging kasunyatane gagar wigar tenan tukarya. Monggo sura pangangkaing pun Kakang yen to dina iki Lukadanta iso ngaturake Sekar Wijaya Kusuma. Dina iki uga pun Kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Wanutya yutama ngambararum Sang Kusuma. Ngambararum Sang Kusuma kembrang-kembrang yen ngandika yen ngandika ing ong batobat Kakang Prabu bareng aku weruh ngendikane Kakang Prabu ing kaya mengro mau to mule tukul niatku kok tan prabeda kelawan gegayawaning Kakang Prabu bumi loka. Monggo Kakang Prabu dinairake dening wong ato aku tegese Kakang Prabu kuwi putraning Prabu Niwata Kawaca lan aku kok putraning Prabu Niwata Kawaca. Yen to pancen kaya mengono Kakang Prabu aku ingkang bakal mudi to ya males mudi tuwa patining para Pandhawa. Gusik, aja kesusu. Mustaka weni. Pandhawa kuwi angel dijongko patine. Aja to kok nganti dijongko patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni. Sabab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampuh kagila-gila. Ya kuwi ngunastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen arep gawe patining para Pandhawa teges kudu iso nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Yen Pandhawa kuncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan apa-apa mustaka weni. Yen to pancen mengkono kuwi lan aku nyuwun pamit aku tak nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Gusik to adiku di adiku. Kuwi aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit ing padha tumbuk kemit padha dijaga marang negara Ngamarta. Yen to kar nyidra pustaka Jamus Lima Sada apa ya klakon kowe bisa nyidra pusaka sisip sembire kurang-kurang bejane malah aku kelangan adiku wadon. Patobat aja ngempuke watu ngantuske banyu Kakang. Giri lusi jalma tan kena kinira Kakang Prabu Lenggah sekeca wae aku nyuwun pamit yen nganti aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada tugel janganing mustaka weni Kakang. Saling kubutur wajatur jagat jagat diwa batur luka dendo untun timbalan jinun ora panglingan upam begani adik wadun adian wong wadun angin duwi kaprawiran tanam rabiduku yodini wong priyo iya mula ura usan dadawet dikangelan prabatan lakuni adikku diri ngistrakan daun
yen nganti ana apa-apa matur marang panjenengan ingsun niki ngestaken dawuh sinuwun para batal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ora kepengin adikku nganti babak kulite beset sandangane rontang ranting mergo dipulo sura driwa mendo duri nyun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik luka dendo. Yoyo tomo ngambarum sanggusumo toko unten dawu bilung dawu juragan putri kowe tak kandhani yoga aku tak takon karo kowe nggih kowe ngerti negara Ngamarta. Lho. Ajeng nopo? Sampeyan takon negara Ngamarta barang niku ajeng nopo? Togok, kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka? Kowe ngandhaki yen to wong tuwa aku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora? Nggih. Niki kula mergo crita ngonten niku. Jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babakan wong tuwane. Lah kula nggih matur napa anane. Raden Janaka iki wujude kaya ngopo, Kok? Bagus. Bagusnya kaya ngopo? Mboten sampean kok takon Raden Janaka niki ajeng napa? Arep tak mateni, Kok. Nun, arep tak mateni. Piye, Lung? Kok ketahi kok mustahil. Mustahil piye? Mateni Raden Janaka, mongko Raden Janaka kuwi bagusnya kaya ngono, sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka kuwi mesti terus ngeteh-eteh kae lho, Kok. Ayo. Nah, saking bagusnya kok wong edok ngendi sing ora kepincut Raden Janaka. Ha kok Gusti ku putri Dewi Mustaka meni arep mateni Raden Janaka. Sampeyan mangke mboten saged mejahi Raden Janaka, ning malah iso sampeyan iku kepilut tenan Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka. Bilung, tanggep aku apa wong edok apa? Aku tanggep wong edok apa? Aku ora gampang kepincut karo wong. Mboten gampang kepincut karo wong niku mergo sampeyan le nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakaca. Ini pun tekan negara Ngamarta sampean bakale kepincut karo Raden Janaka. Aja kok sampean widodari kayangan niku kabeh tilase Janaka. Kabeh to kepincut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungso lumrah. Lho, imane menungso ala widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Aku sampean. Ora usah crita werna-werna, saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta? Ngertos. Tuduhno, ajeng napa? Siji aku arep nyidra pusaka Jamus Kimasada, Kok. Lha
ajeng ginapa? Kok Prabu paling dawuh. Pandhawa kuwi ora bisa dipateni. Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pusaka Jamus Lima Sada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pusaka Jamus Lima Sada. Oh, lajeng. Aku arep tekan Negara Kamarta pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong Pandhawa tak pateni gampang. Nggone mateni para Pandhawa, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Nek sampeyan teng Negara Kamarta niki suwung. Loh, suwung mergane kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampeyan ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampeyan dibuntul boke pakunjaran. Nah, terus aku tuh piye, Gok? Ngeten mawon. Supaya sampeyan ora kadenangan dening sapa-sapa. Sampeyan aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampeyan manut kali kula sing muja sampeyan. Aku tak muja wujud apa, Gok? Kula muja wujudipun satra Pringgondani nami Raden Gatutkaca. Mengke sampeyan mlebu metu wewengkon Negara Ngamarta mboten ajeng wonten sing ngelike. Kanthi ngoten sampeyan gampang ngundi nyidra pustaka Jakpus Piyang Jimat Lima Sada. Batu-batu. Yen to pancen kaya mengono terus carane piye, Gok? Carane piye? Sampeyan mangampet ambegan. Mang semedi kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Gatutkaca. Kaya ngopo, Gok? Kaya ngopo? Wujud Raden Gatutkaca kok sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatutkaca kok suarane wadon. Suarane Gatutkaca niku gedhe gandem. Coba sampeyan paring pangandikan togok ngoten ning suarane nuwun sewu dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nomor pripun? Bilung cangkem ora mboyo kowe iki sing cocok songkong apa to kok sing tokok nah semanten niku wis pas nah semanten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik meleh pokoke diajeke mawon semanten niku nggih iya ha nggih mengke nek soal nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh ya lho. Nah, iya kaya nggon amut aku. Tinggal dilowe wis cilik dhewe. Lek babat-babat tangel meneh. Ayo. Toko kowe manjing kampung kudu tuku nang Gunung Amarta. Monggo Gusti kula dherekaken. Mangga Gusti kula dherekaken. Thank you.
sarajating maraja kawuryan musunya ruri murah mangreheng ngukoro karono tanpa palupi. Oh, Sri Kandi, kula wonten mareng adawu. Kusawetara nggone Siadi didhawuhi dening Pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yumo aku tunggu negara ing Amarta. Apa to sababe dene sira Sri Kandi ingkang pinilih dening Pepundhen Pandhawa merga Siadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula Kang Sangga kuwi ya yayi gandeng kabeh padha budhal marang Saptawarga. Siadi ingkang prayitna ngati-ati sesanggeman iki aja nganti gawe kuciwaning Pepundhenmu Pandhawa. Nono ngisnaken dawuh. Menawi Kakang Mbok lungkrah kula aturi ngaso kula badhe ngrondani negari Ngamarta. Nadyan taun ana windanana kula mboten badhe tilem sak liyep menawi ngantos wonten menapa-menapa mangke kula dipun dugani dening Pepundhen kula Wara Pandhawa. Mula Kang Sangga kuwi sing ngati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Mergo keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon. Swaraning manuk bence mrebegian ing talingan mongko kumesar ana ing jroning ati batobat. Sampun ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok ngono Sri Kandi yo. Kototian Gatotkaca tinon mancat pundak nguntir jonggo ngelingono patine sang Dursala ora pangling kaya atmajaku pringgondani wo dewi. Kula ingkang ngabian tulung ngersa paduka Kanjeng Wadewi. Batobat Gatotkaca Padharja. Inggih, Bibi. Kebareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk Bibi. Iya, Gatotkaca tak tampa mengestu utaman ana. Lumun dinggo jimat paripin ning kasantosan Bibi. Gatotkaca wonten timbalan. Ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi? Mugi dados ning kawidinganmu. Sewan kula dipun utus dening para Pundhen Pandhawa. Kawigatosipun bilih kula supados hamboyong wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mugi dados ing kawiningan bilangenipun mangun candi wonten ing Saptawarga. Pendhak-pendhak dipun wangun tansah abrul. Pendhak-pendhak dipun wangun tansah gempal. Miturut ngendikanipun Kanjeng Wa Prabu ing Amarta. Sarat-saranipun kedah wonten wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Tumuntun ingkang putra katimbalan lan kadhawan supados sowan dhateng negari Ngamarta yun ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wa Dewi sembahan kula. Ing Katri kumulo mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kakiri kiri. Batobat yen to pancen kaya mengkono Gatotkaca awakmu dhewe ora bakal mentul ento nyumurupi apa ing dadi gayuwaning Pundhenmu Pandhawa ora kelakon. Mun enten ana sawetara tampan ana pustaka jamus miyang jimat kelima sada ya nggih.
Prabu. Semunipun adik kaget, rauh semana kulo teko garko sesamunipun ambi pos toko jamus limo soto. Tilar dateng toto kerami tinggalar dateng ganggu boten pamit kalian tiang sepuluh. Tumonten lajeng melajar sak medal saya negari ngamar toba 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 jakang boh keliru noba di kulo bujong lantau biar jakang boh. Seneng ibu mengumum tolong kalapan siro kulup yongger nanging sing gede pangapuramu mergoroso cubrio curning hatiku kowe nganti ninggal marang toto kromo agan kowe budal metus konkuro ngamarto yoto yentowe kowe gatul kocengnya sejati nang yento panjal maning jajal anak ini mau bakal gawirin king poro pandowo gatul kocengnya segede pangapuramu tak tiba nih jembaring luwe disi yongger. Kaya ana magnete. Kaya ndono. Pripun iki? Batu-batu batogok. Pripun? Sajake konangan karo wong wadon. Ing nang mburine Wara Drupadi, naminipun Wara Sri Kandi. Nika arep wedok ning duwe kaprawiran, nawis mumpung durung kadenangan mlajar mawon. Batu-batu bat mandek-mandek wong wadon maling. Ora ide pisan. Ayo rupamu nang jebul. Gedhoamu letek keparat parsoning jajalanat. Kowe membo marang anakku mring gondane tumuli kowe nyidra pustaka jabus miang jimat lima soto. Melayu gemprang kaya kidang baloba, coba aturke para Pandhawa kowe. Lir kekonang surem sorot ikan badang koko Prabu estuni pun rumau jibek raus yang mana ibu ning ngerayi ngamarto krono sambun sambut awis sanggin kulami biti ambangun candi papan besarane pun para leluhur iwadine pendak-pendak winangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul satemah risak padha saknalika Koko Prabu menika saking dayanipun menapa menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwun ide panilaing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parengga paduka paring dawuh Kresna kakangku. Ya mung Kresna ing minangka dadi Surya pepadhanging para Pandhawa.
Mula perkara iki kangge paringa dawuh. Apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane? Koko Rabu kemarin Mbah Barono. Ih, Yai. Estunipun menawi sampun maduka dawuhaken menika ing kraka sampun tanggap. Namung semanten kula nuwun sewu. Kalapatanipun Mura Panduanganipun namangun menika kala wau krana mboten anganti pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Nyang Jimat 5 Sada. Krana menapa Pandhawa menika mboten saged pisah kaliyan ingkang winastan pustaka Jamus 5 Sada. Mila sak mangke mugi parenga langkung rayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados. Sumados Amboyong pusaka saking negari Ngamarta wonten ing Saptawarga mriki Yai Darmaji. Miat langeng kalangguan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surm sorot titan badeng kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripusami Mbah Wacana kasaru katrenjo swanipun sang Dyahayu Wara Srikandya karya kagiyat sang yo para Pandhawa punapa ta mira ingsun priyatin waspaka mijil utama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma ing Wara Srikandi sowan tanpa tinimbalan Yayi Eneng mari gawe apa wah Janaka bojomu sowan neng apa Wara Srikandi Yayi Mura Gage matura sewa-sewa kalapatanipun ingkang rayi tadha Wadana Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawuhan sepados jejagi wonten negari Ngamarta ngrencang dhateng Kakang Mbok Ayuwara Drowati. Anggripun ngreksa praja ing Ngamarta tumatan mboten ngertos sangkan maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggripun ngaku dipun utus dening para Pandhawa sepados. Ambo yang wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat 5 Sada. Nanging raos supriya wonten nanging manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi saramunipun kesempatan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Waduka ing mringgo ndani. Wonten satunggiling wanita ingkang mantun nyedra pustaka Jamus 5 Sada mugi andadosna kawuningan Waduka Kanjeng Kakang Prabu ing Ngamarta Kakang Prabu. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayik Kakang Semar teko sira sowan mungko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang
niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priambodo. Bambang Priambodo nggih. Piyambakipun kepengin ngawu Sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkang ibunipun sinten? Priambodo namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka. Tumunten nalika semanten jibek bebeking galing Bathara Narada wekasan Narada tumunten malik kados dene wanita ingkang sulistyaning warna. Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita. Tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priambodo. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna, apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora naturing Kakang Semar? Wah, Janaka, kula gage. Bocah iki tampanen yen panjenengan iki dadi anakmu Janaka. Bang Wangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyamanah engkung sumenggem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priambodo? Inggih Raden. Kulo namipun Priambodo kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa soting begawan ciptaning nukun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe, rumangsa mundhak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semende marang panguwasaning wong tuwa nang tansah nenggone tembung opor bebek. Mentas awake dhewe ingkang ngangka sepisan dene ingkang ngangka loro. Kepingin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakone duk nalika lair ning alam padang. Nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka Priambodo. Pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimat lima sodo ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka Priambodo. Anak kok senengane ora ngakoni mesti gawe ngrekasane Priambodo. Mboten ngaten Koko Prabu, supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priambodo. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sodo menapa mboten sami kemawon madhangaken lampanipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu Priambodo Janaka. Thank you.
Sato Den Prayitno Semuri resiko balik titioni gondoyoni Siwo Semar kudu menyangan dinggon kungupoyo kalawan pustaka jamus keliwong sodo sampeyan iku satrio babaran kayangan lho Den sampeyan iku mboten kaya sebaine titah lair ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasari sing gembol sampeyan iku mboten kok sak lumraing menungso sing gembol sampeyan iku dewa kami tuwaning kayiwangan nggih menika Puntrada. Lha ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek pengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangningke cipta sampeyan. Mangresiki ati sampeyan muhun nuwun dhateng panguwasaning dat kang murwengdat. Muga-muga entuk pitutuh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sedo ndara. Noneng Taman Sari Negari Ngemo Imantoko Sang Dewi Mustaka Weni ing wis kasembadan nidra pustaka jamus miang jimat lima sada kasingetaken madaning taman ucap nalika semanten nedhengipun lenggan kagiat kadra kasen dhewe mulat sowanipun sang priyambada. Arta saking kudha sang kuru kula yen amutusa sang sri nyuwun pangapunten menika teka wonten satunggiling satriya mlebet wonten ing teleng taman negari mawi mantaka raden panjenengan sinten dipun tepangaken kula menika nuwun sewu satunggiling titah kliyang abur kanginan mendung kebaraten ing mundi tapan dunungipun inggih menika papan pernaing asal mulo bukanipun ing abdi panjenengan sinten nami kula pun Bambang Priyambada Gusti Ayu panjenengan sinten batu-batu nami kula pun Dewi Mustaka Weni kula menika kadang nata ing Mantaka kadangipun taruna sinuwun Prabu Bumiloka wonten menapa raden dene panjenengan rawuh wonten ing Taman Negari ing Mantaka mugian dados ing kawuningan Gusti Ayu. Krana menapa ingkang kula padi sak mangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Ngawi Mantaka. Panjenengan upaya menapa? Wale-wale menapa? Destun temen gesang kula wonten ing alam padang. Ing atasipun kula menika linairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawau dhateng Sudarma kula. Ewadene kula mangke dipun paringi utawi kadawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sak kalangkung ngawret menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan wurunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula mongko nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungguing lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantenipun jeneng ngandika Sang Dewi.
sak mangki mboten badhe kasembat dan panjangkanipun ingkang abdipun priyambodhanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula sang dewi. Kula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Yata laruta saking godha sang kuru kula yen amutusa sang Sri eling-eling atmaja madukara kula dhateng muka lamun kebagusane tan prabeda kelawan ingkang rama duwin gadhahi daya kekiyatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita nalika semanten dangu sang mustaka winangaripun amandeng netraning sang priyambrada kedhep tresmak satema kapanduk bedoring katresnan luluh penggaling sang dewi mustaka weni sigra nyeket tunggaling risang priyambrada. Atuh, sareng jeng ngandika Raden menika paring dawuh ingkang kathah-kathah. Lampan Maduka menika umami kula cundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahi ten mulung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu kepareng ambebantu dhateng boten repot kula. Kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paring dawuh kersaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mungko nyatanipun mapan wonten ing mriki, mugi parung amaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Batobat. Kanthi kangge kula ngurubat pustaka Jamus kelima sada menika awrat. Wilung lintanipun inggih kathah awrat sami sabobot kaliyan pustaka Jamus kelima sada. Sabobotipun kados pundi? Paduka Raden saga nampi dhateng paswitan kula. Paswitan kados pundi patobat. Raden menika sampun ngapanduk beda ring tresna. Kula mboten badhe serak. Sekawit jeng ngandika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoyo Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jeng ngandika Raden. Kula aturaken pustaka Jamus Lima Sada nanging kula aturi mlujengaken dhateng Jiwaraga kula wit menawi katenengan Kanjeng Mbaka Prabu. Tertentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten negari Mantaka kula aturi mboyong dhateng kula. Kula aturi nampi pasuwitan kula mboten kitang dipun dadosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan paduka Gusti Mustaka Weni. Pun bila paduka Raden sampun kepareng nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula taosaken dhateng jeng ngandika tan wandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenenganipun dening Sinuhun Prabu Bumiluka tertentu kula badhe dipun mejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priyambada. Kula aturi manjing wonten ing kalpika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng paswitan kula. Panjenengan mboten tinampi paswitanipun dening Kanjeng Rama ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi paswitanipun ingkang putrapun Priyambada Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun.
sesumbar lindu bumi kuncing kumaludu kuntur ketuk ing lho mbane ngopo mugian dados ning ngawulingan Gusti kemarang kula munjat rasa paduka Gusti kula ing sinuwun yo piye nalika semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun marang kuntur wonten ing taman negari ngoi mantoko aku ya wis krungu kabari yen to Mustaka wis kelakon dusta pustaka jamus yang jimat lima sodo saiki piye mbah mugian dados ning ngawulingan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi pustaka jamus lima sodo dipunaturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng sang dewi mustaka weni samangke kabuyung dening satriya menika sinuwun wah jan lha kok dadi mustaka weni kaya ngono iki piye wah Petro, sampean kok ngapura rancang ngajeng lho. Iya. Aku bakal kondo karo kowe Petro nggih. Gunku mlayu saka negara iki mau mantoko binujung Prabu Bumiloka. Nggih, lajeng. Aku titip pusaka. Pustaka Jamus Kelima Sada. Lah terus panjenengan ajeng ndak pundi? Aku tak metuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturno marang punden Pandhawa lan matur yen to priyambut wis bisa ngrebut pustaka jamus yang jimat lima sodo wis terus nggih pustaka jamus lima sodo iki sapa sing kedunungan apa sing dijangka iso kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan monggo dina iki aku nggawa pustaka jamus lima sodo apa ya tak go lunga apa ya tak gone lunga aku engko ning dalan tapa sedhela nyipta njaluk lan pustaka jamus lima sodo nek pancen dayane ana aku pengin dadi apa-apa mesti kasembadan eh? Wis esuk, wis. Eh, wis ora cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takokke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane pustaka jamus lima sodo. Satrio bagus takon marang aku Bambang Priyambodo kowe sapa Prabu Bumiloka ayo kowe mboyong adikku Mustaka Weni apan bakal tak mutekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh kowe bapakmu kudu tekaning pati moro gagi paten ana priyambo ah lakon panjang kamu Oh!
mati dening aku. Bumi loko ora bakal kowe bisa macak mungsu priyambodo. Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka Jamus yang jimat lima sodo Kanjeng Rama. Priyambada ingkang wis pancen mbuktekake yen to putra Arjuna. Yo. Dioyak-oyak madya bala semono akeh-akeh singkirna mesake bocah. Yo. Gagah sawo Warudara kowe sapa Lukadanta. Ayo negaraku negara Ngimoi Mantaka kelangan ratu Gusti Prabu Pemiluka Seda. Demustaka ini glandhang karo menungso bagus. Aku belakno. Wah kelakon penjangkaku njaluk mudhar cara piye. Buku Poncono kolan depe bitung penyukur tulung kerek ke gode kuno murah metu ikon dadak metu modal. Wah tunggal indi ing wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung gunung lakone kok mesti bingung. Ora ketemu ngakal. Wis pokoke anggere paripurna. Ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jayane Kang Rat. Sura brasta tekaping kula Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Ya Semar. Pun mboten sah digagas. Kudune ra wonten. Wis pokoke angel linggawini wangi. Ya Semar.
Muga-muga slamet sakabeh nggih. Kula ya wilujeng sedaya ingkang menika wonten mriki nggih pinaringana tentrem ayem lan wirujeng ndara.